ơi. Ê, mình đang ăn đi à? Bạn nói apa lagi? Siapa lo mati? Gue kerja lagi pengen lahiran saya cek kesel. Jesus Jesus ayo. Ayo buda, aku cewek ini. Weh, cewek? Tenan ora. Ya tenan toh, masa karo dulur aku ngaku sih. Weh, tenan lagi cewek. Mangkat. Ayo, mangkat. Siap ya. Ayo. Urung loh, saya cuma depan loh, nah. Tulanan apa? Saya ini loh ditutup, tutup saya toh. Karena tutup kok. Oi. Yes. Oi, cewek, budal. Si. Luis, iyo. Oke, siap. Ayo budal. Eh, tenang, ake cewek ngono kuwi kan gak kaget. Wis ora ngono. Wis. Eh. Yo wis ayo. Eh. Kita lagi. Oke. Ayo, mangkat. Siap ya, ayo. Ayo, budal.